bali aku cerita marang sliramu. Aku nganti sambat karo kanca-kancaku, antara berteman atau pacaran. Jawabane pacaran wae. Dan hatiku tambah bingung rasane. Aku wedi mergo tresno medhot kancane. Yo wis ngene wae penting bahagia. Teman rasa pacar ojo nganti bubar sayang. Opo iki sing jenenge hati lagi kasmaran, tapi kita cuma sebatas teman. Dikira pacaran jebule kekancan, saben dino tangane gandengan, wirawiri ngalor ngidul bebarengan, yen disawang koyo lagi kasmaran. Terkadang dan saling cemburu